seger tenan. Sore hari sore. Wah, dijajak. Nah, Mas Ciki asik. Ciki Yus. Iya. Wis nyantai-nyantai iki lho karo. Apa ki, Bun? Kok ketoke cek happy banget iki. Asik tau. Oh, biasa. Kita masih banyak di gowo. Wah, tenan nih. Wah, guys. Ya, acara opo iki? Pokoke iki yo kayak ono rezeki wae melimpah. Terima kasih yo. Aduh, rezeki anak yatim. Aja ngono, heeh. Iki nggo nganu. Apa jenenge? Nggo kowe nggo. Dadi ngene. Ayo melu aku karo Tegar dukung Mas Jackson. Ora situ ki. Ayo. Kok wah aku sing karo wong kae kok ora lah kon dukung ora iki Yus, ora apa Yus. Ayo cudik kah? Ngopo sih? Dopres. Oh. Iki bocah nggo Mas Jackson. Aku iki bocah Mas Bro, ngerti aku karo Mas Jackson dukung Mas Jackson. Terus dukung kae. Ora ono kancane dhewean iki. Golek wong ki aku ki. Ajal tak nggak nang warung ono wong kon dukung. Dar, kopi hitam kupu-kupu. Bisa tak gerak tadi? Aku mau nongkrong rano lagi. Nama kata Mak, Mak, bakso Mak loro. Oh, itu apa lagi? Halo Mas Bos. Weh, kok kowe piye? Ada nganu iki. Kita sadumen. Toko pesen ae Mas Bos. Tenang ae tak bayar lagi. Kok tenane? Oh, serius iki. Bakso loro lho. Awas tenang wae wis piro cukuken sak bakule ora apa-apa. Pamen aman hari ini. Mak loro kok dibayar Ius. Santai wae, Mak. Kok tak bayare, Mak. Gajian kok? Yo, ngono kae lah. Tanggal 6 jakan iki yo. Kotak. Nah ngono. Ngumpul-ngumpul si kancane, ora gede wae duite. Iki aja wong tuamu kai ora ge kancan kabeh. Yo mesti kayak ilah Mas Bos. Oh iya. Tapi nganu ya Mas Bos. Apa? Bantu aku lah. Apa kuwi? Goleke sing nganu suara pendukung nggo Mas Brami. Kowe tim sukses? Iya. Oh, gampang, serahkan semua pada Anja. Tenane. Los. Iso kene aku sini kok. Wah, sangar iki. Ngono ngene ora nek ora ngene ya wegah aku. Oh, no Mas Bos tenang wae. Di piro? Wes, piro? Sing akeh. Aduh. Ya wis ora apa-apa wis. Demi Mas Bram ya ora. Ini cukup Mas Bos. Iki DP-ne. Oh, DP-ne sih ora apa-apa wis. Tenang. Besok meneh-meneh masalahnya. Yo tapi tenan lho, goleke tenan lho. Iso lho. Mas Bos. Ya wis tak neno tak ngali sik wae yo. Yo, tak golek liyane yo Mas Bos. Karo direwange Mas Bos. Oke. Izin dulu yo. Terima kasih Mas Bos. Yo. Ono apa-apa bilang sama Mas Bos. Siap. Cocok kopi sore. Entuk sangu, entuk bakso. Mayan gimbol. Mak, bakso jelali ya? Iki delokna nek ono pemilihan caleg dan lain-lain, caleg, capres. Tapi nek caleg biasanya cok ono tamu mrene yo. Etok-etok sowan. Tawa-tawa kok nyoblos kiye. Adik, Yus, gimana kabarnya? Ya, apik piye. Kok kayane wah kira nganu iki. Tumben-tumbenan rene. Iya ki. Aku meh ndelok boncane. Ah, piye? Sangar. Heeh. Ya dituku mumpung bocah duit ki. Wah. Ya enggak dulu nek iku. Yes, lumayan iki. Oh iya, ngomong-ngomong ya nang kene ra apa ya? Apa karo njagok? Di. Ngomong-ngomong iki kan heeh, ono pemilihan ki. Ya. Nyoblos apa iki? Oh ya sing jelas nek aku sing ono
ngene to. Wah, nek ono ikune gampang, Pak De. Nah, piye? Nah, sampean meluk aku ayo. Dukung yuk. Sapa kuwi? Mas Bram. Ngene Ono Sip, tenang. Bram. Wah, sip banget. Tapi tak dibisik piye, Pak De? ya ora apa-apa tapi dhewe lho. Heeh. Tapi so nek wis wayahe aku Wah, wis teko tenang wae. tambahi lho. Tenang. Tenan lho iki lho. Nah, niki aku gak. Soalnya aku biasa ngono kuwi lho, sapa sing foto tablas ngene ngerti kan? Wis aman pokok men. Oh ya wis. Tenang wae to. Vira iki lumayan mumpung butuh beras. Dhisik ki sakmene ya. Ngene to. Oh. Tenan tambahi tapi lho, Iya, solo. temenan gak bohong aku. Nek ora ya ngerti dhewe ta kowe Ayo, to. paham lah. Kan dolanane gunting ya to. Yo, enggak ngono juga ta ya, Pak De. Ya wis pokok men dukung. Oke, siap. Terima kasih ya. Sip. Kamu dulu Pak, oke, monggo ya. Lumayan. Akhirnya ada juga yang datang dan ngasih rezeki. Yes. Tapi ya so nek ngene ya muga tak coblos. Ning nek iki tambah lumayan ya. Oke lah. Begitu. Wah, iya cocok lah yang lu nyantai-nyantai karo kaget cilok piro Teko apa le? 1000 bae dadi siji loro Oke, tos. Tos. Ra iso tos nek kabeh ya. oh yes Mayu dadi 5.000 dadi loro. duit 1000 dadi loro ki ada duit po ngece wae wah iya padahal ki loro 5.000 kan ra duit tenan ya padahal ki wong rumangsane po Gak shopping iki. bakso mau Bener toh? anyar ku gawe kenane aku lambe nyon tambah jeber Adil ya. oh ya iki bae kuwi cabe aja ben cabe kecap Yen samu. Mas Bos. Apa? apa iki piye Iki tuh Mbah Cilok ya. ora Ndelok kudu cilok ngerti ya lakon oke cilok Cilok soalnya iki. tak kelak gini Mas Bos. apa? Jajan titik. Bu Mas Bos. Iki apa iki? Gajian po? Ora. Ono kopine Sik meneng sik. Tadi ngene Mas Bos. Napa? Wis Ayo, plus terus terang melu Mas. dukung tim nggon Pak Jackson Mas. Aku karo iki. Kowe tim sukses e? Iya. Oke, napa Mas teh? Ya aku njaluk bantuane Mas Bos golek masa. Oh, gampang. Bisa ora, Mas? Itu urusan kita. Kalau main. Masa toh? Iya. Yang penting serahkan ini sama Yan Yondes. Masalah iku tambahan iki. Oh, DP ini sih, DP. Orang aku DP aku gak dadi carane koyo kuwi. Kabeh-kabeh nganggo DP. ono ki. Onone sakmene dhisik ra apa-apa Mas Bos. Awak rek, DP sik to Mas Bos. Cocok. Lumayan. Piro wi Mas Bos? Ya wis. Marwan yo, marwan. Ya tapi ora beda to. Ya wis lah. Ngaku. Ya wis Mas Bos. Terima kasih ya. Ate. Golek masa sik akeh. Oke lah nek mau masak gampang. Nah, iya Yan Yondes. Loro iki sing penguasane. Siap Mas Bos. Oke. Aku percaya karo jenengan. Sip. Penting tadi yo. Yo. Tak pamit cek Mas Bos. Sing penting dadi wong. Oke, siap. Ojo gowo. Kaya cilok telu lek. Ya. Di bos rezeki yo. Mayan. Ngene iki ora. Waduh. Mas Bos. Oh, iya. Ayo Mas Bos. Iku lho. Dukung kok. Ah, iku. Loh, wis waktune iki lho, wis mepet. Bener, Pak. Iya. Dok lagi. Iyalah, tanggal piro? Gampang lho yang slow ra model ngono kuwi slow. Wah, piye? Yo nomor nek. Loh, Gampang. loh. Kowe anu Mas Bos. Iya.
Yo kan aku ngaku sih kok. Aku ya wis ngomong Mas Bos, aku wis ngekek duit. Loh, aku ki yo mau kok wis kok opo wae nang Aku sih ngomong kok aku karo bulan. Apa Bos aku lho? Loh, gak lah. Aku wis nukokke opo wae mau Mas. Aku ki yo Mas Bos wis setuju. Yo kowe kok. Goblok. Opo Mas? Goblok. Kok ngono Mas Bos? Kowe goblok apa Tra? Ngomong apa? Ming masalah pemilihan kok iso jadi gelut antara kanca rumah samu. Kowe iki nganu. Nek jadi bisa yo entuk duit terus. Kowe iki diperalat ngerti ra? Mana kene ya gede. Iki ono keamanan barang. Jelas-jelas nang kene kowe kanca saka cilik tekan gede ngene kok iso dadi gelut gara-gara pemilihan kok ngono. Goblok. Rakun pun ngene. Itu rakun priwe? Ora Mas. Rata digagas ngono iki. Tiga duit, tapi sing milih iki terserah hak asasi manusia orang masing-masing. Goblok sing kena duit. Itu ora. Aku kowe kena duit aku tak kampani. Kowe kena duit aku tak kampani. Ah tapi sing milih ya terserah aku. Bebas. Ono ceritane. Ora ono mani politik iki. Aku karo iyo njaluk ngapura ya Mas Bos. Ya salaman sik. Oh, kanca iso-isone dadi cerah gara-gara pemilihan. Ngapura ya Pak. Tolong aku dibalen bari meneh. Boleh gebuk gara-gara pemilihan. Yo. Kowe barang melu-melu. Iya kok aku bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari channel Guyonan Desa mengucapkan banyak terima kasih buat para sedulur yang sudah mensupport channel kami sejauh ini. Semoga sedulur semua tidak bosan-bosan menantikan film yang kami suguhkan. Sekali lagi matur nuwun. Nggih pun. Cilok. Jadi sekarang makan apa Mas? Gimana? Cilok. Wah, padahal kira kok cilok. Kita lihat botaknya dulu. Asik. Cilok makan cilok. Wah, anjar.